Sing duwe las sewa kang minangkat sing duwe karat lawan kanggo bos meri bos meri mama yono bos meri sing duwe sarung apa sembrung terus sambung terus maksudnya mama yono karo mimi ayu jawane kang mimi ayu sing duwe lumalang kang lawan orang kalian kanggo bapak Saiful Hajat kang minangkat mama Munir mama Iman Mama Iman kelawan Nyai dari ini lawan kanggo Mama Mika sing di laut betul nok rini kang minangka Mama Stephen lawan kanggo Mimine Suci kanggo Matul lawan kanggo kang dul anak mudah-mudahan sing waras-waras amin ya doane kita-kita bokat beh disangringanaken awas Mimi ayo cak lalen lawan kanggo kang jiwut kang minangka bos bobon ini lawan kang Sutikin kang Sutikin kang minangka sing duwe karat iya karo bos las ya pak lawan kanggo Mimina lawan mamae Kartono lawan kanggo mamae Bayu mamae Agung yang ketik mamae Agung lawan kanggo Kang Yono bos Mas Mabak betul lawan kanggo mamae Kolis iya mamae Kolis Kacung Rohman Kacung Rohman mamae Rohman mamae Rohman lawan Mimi Ayu sing duwe lumalang betul lawan orang kalian kanggo Mimi Tumina sesuai warung barang anu Mimi Munir ku dijalukan jiwa jalukan apa Mimi Munir ku? Jaluk lagu dangdut diajak lagukan kayak mau kak oh iya jaluk lagu dangdut iya jiwa lagu ini lagu ini apa aja? Jaluk Bang Toyib jiwa Bang Toyib bisa dangdut lagu dangdut bisa aktif oke yuk dangdut Bang Toyib sing sapa kene sing mimit tuan rumah oh sing mamae Munir Mimi Munir kuno wae Mimi Munir lagune kuwi njaluk laguku kasewun kasewun Mimi Munir matur kasewun kanggo Mimi Munir yo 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 Bang Toyi ikang jenang lebih dia sing kuwi kok tak bisa tinggi Ibi balik sirah ke telung lebaran nang balik kagak nang itulah anak pada pengen belanja balik ke Toyib mertua ni dah kaya kagak Toyib balik kak sirah ke telung lebaran balik di kampak tahun tahun bocah iya musik gila-gila payah nak sirah ke Tegal payah ni anak lepati ni cerela itu nimbang ni Jakarta lu tunggu lepan orang balik ke bayang dengan batur pada ngeprik anak sini oleh taruh tengah kandek anak sini setengah kandek lumayan Toyib gila-gila payah pun bocah ya musik padang payah oleh telung lembar orang balik gila-gila payah Toyib ya tuh Toyib gila-gila anak sing antara kenuyu balik ya anak musik pengumuman pak oh maaf bapak tuan rumah palura tolong amankan anak pemuda reses masa sebanyak di tingkat
security, security duda. Sing gawe rese Mas Ira. Bisa nih, gas nyanyi. Eh, kok nembang bang toyib di tukang kono rasa mantu Mas Ira. Mantu kono lho. Arep mantu arep besa. Kulit lu mumpan arep balik-balik. Ai, dadi toyib ku mantune wae. Lailah lo. Eh, kok nembang bang toyib, bang toyib, bang toyib lama kapulang. Hari kontri becek wak aku nembang bang toyib toyib baliknya ganang sirak wis terung lebaran sirak orang balik-balik la ilah lo eh anaknya sirak ting cerela kepret mesak kono bucak untuk ting seralit nyokot-nyokot seret ya ampun untuk ini mesak ajak kurga kita dewek sinembang lah ngeru iya sing anak kanggo kang sedikit musik boleh mesak musik undangnya mantu nih weh kanggo kang sedikit kang sedikit kang minangka sing dewek karat lawan bos meri Ahmad Mayono lawan orang kalian kanggo mimini ayu sing duwe lung malang lawan kanggo mame stipe lawan kanggo mame munir kami nangka bapak Saiful Hajat busik lah ada mau nguyuh kok punya payu iya jodoh heng se iya iya mame ayu mame ayu kanggo kang sodikin yang punya karana kanggo nok ayu bosan mimine ayu mimine sela mame yono sama mame kolis kang jiwu kanggo madu karo kang dolan ana kedini mudah-mudahan cepet sembuh mimi andri sidelanjan mimi kino sing ana ning taiwan kanggo nok kuci nok yanti jomen nanci
sesiki kami nangka sesiki lawan nangka mesisi mimi ayu lawan kanggo bapak yono Suwun memedoti memedoti sing arep dadi pangantin iki ya ayu pegel ngarep-arepe ya Gus ya lho nang apa sing akeh ke wong dadi pangantin ora iku ya muruk iya muruk direpen-repen dibakar ya yang bukun kayane pada habu moncrot iya moncrot hari pun kaya-kaya tak sawang lur Rai ini jadi jeruk purut. Hei, jeruk purut. Ya betul, Rai jadi jeruk purut. Rai acung, Rai acung lah. Ya jadi jeruk purut. Bocah. Jeruk tipis. Ya, ngomong-ngomong. Rai ini nggak jeruk purut. Ah, iya nggak jeruk purut. Nang apa, Gus Dayu? Terus terang nggak orang terus terang lah. Teka-teka merengut baik. Apakah kulane ora teka-teka? Dure-durene nang apa sampean bangun lae. Aja lesu-lesu. Lesu-lesu nafsu. Ya iya aja nafsu. Paman Pelo. Nggih. Uga Paman Redo. Oh, lho. Apa semulane Ismayawati iki nglamun? Nggih. Jare sampean mah bakal wong arep dadi pengantin sing sebenere seneng. Tapi bakal Ismayawati justru nglamun, pusing, bingung. Jare dhewek malah lagi anak sing dipikiri. Oh. Sebab apa? Nggih. Perkawinane Ismayawati kelawan Kang Mas Jaka Welingki wis karuan oleh wong tua. Terus maning weruning aran tapi bili weruning rupa. Jare sira lor. Tapi tak kate semono Gusti Ayu. Permasalahan iki sak. Lah. Permasalahan iki sampun dipikiri. Karena apa? Artine wong tua bli mungkin arepan blongsoken ning keturunan. Ya tapi kan wa durung tentu sing aran Jaka Weling iku wonge ganteng. Nah, durung tentu wonge kasep. Lamun kaya sampean gak mendik, tapi lamun kaya Paman Redo kan kula sing blang. Aduh wah, mulane kula lamun bae kuwa ya langka maning kuwen sing mantak dadi pikiran. Tapi tak ketemu. Wis karuan mikiri kuwen. Ayo. Apa? Harmen di ngomong-ngomong tak kari mau takon kenang apa Ismayawati nglamun. Kari dijawab pada ngalalang di dalam. Ya tapi aja kaya licinan. Sampeyan ngomong sadak selotok kaya setrika. Kaya licin sadak seloro. Ngomong-ngomong artine nyampeaken masalah sampeyan unek-unek sampeyan kula kan paham sing selesai.
Oh sampean paham? Paham. Apa bisane sampean mengono? Ya memang ya sing arane artine wong dijodohke kan langkah enake. Bener. Iya iya. Tapi arepan kapan maning sampean artine ndarma bakti lawan wong tuwa. Lah ora rasa saiki. Oh, jadi mengkonon menurut sampean. Ah. Artine embu sepengendangan, embu sepenginangan dilakoni dilakoni luru. Ya anune maya wakula dhewek kaya isin wirang. Sebar undangan wis menyebar kabeh. Batur-baturane Ismayawati ya wis padha weruh kabeh. Wis padang rungu malahan tanggapan berbagai macam tanggapan wis diandegi kabeh wis diandegi kabeh wis diandegi ana sandiwara ana organ ana jalan lumpi ana singa depoki yang fantastik putri ayu depika wis diandeg ning kula wis cang dari sampean ki priwen kini kula monggo pendapat kula sampean tutup anak wirang kongkowan. Lamunan sampean ora gelem berarti sampean atuh wirang wong tuwa. Konon ya. Mbuh sepengatangan mampan jare sampean kampus sepenginangan lakonan. Ya wis suwe lor. Yakin makulo arep nurut nurut sarane sampean. Ketimbang pikiran sing ora ora angguran dilelipur aja sampe pikirane panik. Angguran dolan kok kelawan Kang Sodikin sing duwe harap. Ari madul wis dipayu weru durung yen Ismayawati arep kawinan. Bahkan wis siap-siap kok wis buntel. Buntel. Wis buntel. Khusus artinya kanggo penganten. Kanggo penganten. Kira-kira buntelan apa? Lamun ora salamat tepes. Kinang, kerang. Kinang kan sisik. Kerang-kerang dibunteli. Ya wis. Kanggo ngormati madul ya wong tua dewek bari kanggo Kang Rodek Duliana sing nembe tekan dulana muga-muga ya gage waras ya wong amin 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 gage aktif maning kanggo mama tuan rumah bapak Iman keluarga karo ibu Iman kin kiwa ana titipan sing duwe putri ayu Depika langkah maning Mimika Jinuria njaluk lagune ku jiwa selingkuh demenan bareng anu kitane ku beli bisa sing lagu kian beli bisa selingkuh ya kali sama durung alami kita mah selingkuh polane belajar selingkuh temen jene bae penting mah kita mah duwe ga selingkuh cinta ya njaluk disebut terus sing duwe singa dangdut putri ayu Depika mamae bule iya matur kesuwun mamae bule dewa kanggo Kang Sodikin paling borang paling borang mamae Agung Susilo mimi Agung Susilo karo mamae Bayu mamae Bayu sing duwe kalene sari karo mamae Dodi mimi Dodi mamae Dodi mamae Kardono iya kabeh bae wong Karanganyar Sukra ya wong ayo ngatur musik e iya karo mimi Ayu kanggo Kang Diwut sing duwe bobo nenen lagi pada happy ngguri panggung iya ayo mamae Dewi ayo Kang Diwut Dewi ketik ditunggu Kang Sodikin Kang Sodikin Kang Sodikin ya duri mangani katuri iya supeniran supeniran ning kayu Kang Sodikin warito njaluk dikucuri je ari apa-apa kuningan aja bae aku bae ya kanggo Mimi Kaji Nuria Oh,
Mama Emelsi sih gaji bereng, Mama Emelsi, Mama
dinek nang pira wa brebel di pesta setewu ame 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 ayo ayo ati ayo ati bagus. Wah, bagus. Ah, monyong. Lah. Ayo kula dia apa ngablablak kaya eh, sawanana sawanana wah, sawanana. Singguri, singguri, singguri. Singguri, wah. Redon, redon bocetan tadi bagus. Ya, berarti berkat kutu, wak. Kebugan kuat. Kenang gara-gara kian. Kian oli peparangan sing, sing buyut. Buyut di? Buyut. Buyut tuburan. Karanganyar. Loh, dulu karanganyar. Wong edan beda di bagus ya, wak. Wong edan siapa? Apa mau ngeriak? Ya iya. Siapa pengen bagus? Dodok, dodok. Pengen jadi apa monyong eh? Oh, nonton. Iya. Redon, redon bagus. Redon bagus monyong, redon bagus monyong. Redon. Beda apa bagus kayak nyai-nyai. Namban teman. Eh dengan rambutnya aku pada putih. Ah ya bau doli jemur jadi kita hitam blok. Rusak pisan ya. Trotol. Dan perlu dicang omongnya priwe kok. Bisanya kayak konon ku. Ah, satria. Kok sira bisa berubah wujud? Mentang-mentang sira dadi wong sakti melawan dunia, Pak. Hei. Ah. Sampeyan sing aran wa pelor kan. Loh, kok kenal? Kok tahu? Lah kenal. Kok tahu? Iya. Batur sampeyan aran wa Redo. Kau perlu? Ya tahu dong punya bintang tujuh. Ah iya. Majikan sampai di Wisma ya. Paham. Arab kawin kan? Iya. Wisang duni calon suami. Kenalan kan? Siapa sampean? Isun Raden Jalu. Siapa? Raden Jalu. Siapa? Siapa? Palu. Lalu lo. Palu. Jalu. Oh Jalu. Ten Jalu. Iya. Sebenarnya sampean putra sakti. Isun saking wilayah Telaja. Anake sapa? Anake Rama Kiageng Telaja. Kok sampean bisa rubah wujud apa maksudnya? Tujuan Isun cuma sekedar pengen ketemu kelawan majikan sampean Dewi Semaya, pengen kandang sekaligus ngobrol karo majikan. Sampean sampean mau ngomong dhewe aku suweru yen arepan duwe laki. Kok kenapa Pak sampean arepan ngobrol? Bagian kan wis arep yo lagi masa ya wong kandang lan ngobrol do oli. Kita bakal ganggu. Sebatas ngobrol. Iya. Aja ganggu ya. Ora bakal. Sebab dilakani jam 5 pemapakan. Iya. Kon iki bintang. Gusti Ayu. Aduh. Mangga Gusti Ayu kan bintang. Ana apa sampe kenal. Wong arep tani. Ayo awas sampe nyakol. Gusti Ayu, iki diundang. Yeay, ini kan jangan diundang. Oh, urusnya ini jaga banget. Lagi apa? Hari sini lagi apa? Kau bakal sih, gua gak bocah, gua kau jaga sih siapa? Hari sini gua jaga sih siapa? Sih gak bocah, sih gak bocah, aku gak bocah, ini koplak. Gusti Ayu, iku arep ngobrol. Ya, ditinggal. Awas, batas ngobrol, Gusti Ayu. Jadwal bosi wes. Orang sebatas ngobrol, bongkatan macam-macam, tinggal undang. Jadwal tu wong boke. Iya. Sampai ngider. Karena Nokianti. Ni Mas Ayu Dewi Semaya kaget ya. Loh, kok sampai yang pesen ningkul? Pesenannya orang digawe. Kenapa Mbak Isin wis kenal lawan Ni Mas Ayu? Sampai yang sinten? Bukan Ni Mas Ayu penasaran. Aran Isun Raden Jalu Ni Mas Ayu. Raden Jalu. Iya. Bisa ana ning hadapane Ismayawati tentune duwe maksud kelawan tujuan. Ni Mas Ayu. No. Apakah orang keberatan?
tujuan Sun merapani taman keputre iwal pejabat pengin pisan kanda ngobrol lawan Mas Ayu. Mas Raden Jalur ari keberatan mesti beli kader wong cuman ngobrol mung sing mantak dadi pikiran Ismayawati ki sedelat maning bakal diarak-arak bakal dipapak pengantenan lawan Kang Mas Jakaweli dadi kula niki wadir ngobrol lawan wong lanang aja wadilan ragu ni Mas Ayu sekalipun pribadimu bakal kawin bakal dadi calon istri ning pengantin lanang tapi percaya isin ora bakal ganggu. Konon ya Mas. Nimas Ayu. Lamun Nimas Ayu percaya singawit pengen sebenarnya sun anduni perasaan seneng lan simpati kelawan Nimas Ayu. Singawit pengen. Iya. Kenapa sampean nembek ngomong sekian Mas? Justru iku Kang Mas ora ngerti. Kok kenapa nembe saiki isun pengen pisan nguraikan isi hati ning Raden Jaluk lawan pribadi. Mas Raden Jaluk. Apa? Kula terbuka ning ngadepan sampean. Setelah kula nyawang raut wajah sampean terus terang kula gak pada bae seneng ning sampean. Nimas saya pada perasaan yang lawan Kang Mas. Pada perasaan yang nanging kepriben ya Mas. Priben bae kula ki sedelat maning bakal duweni suami Mas. Tapi terus terang Nimas Ayu, Kang Mas bakal setia sampai kapanpun. Kang Mas bakal nunggu uran gabung sampai kapanpun. Siap Kang Mas bakal bersedia. Yakin. Tapi Kang Mas sedurung yakin, lan durung saya. Lamun Nimas Ayu turung bisa jaga setia lawan Kang Mas Nimas Ayu. Kula bakal janji ning adepan sampean sekaligus kula membuktikan bahwa kula ki banget seneng ning sampean. Bener kan Mas Ayu? Bener. Lamun bener, kita bareng-bareng buktiaken ya. Sing dadi saksi Kang Sodikin Bos Las. Bari kanggo Mamae Agung Susilo, Mime Agunge Keding, karo Mamae Mimi Bayu sing duwe kalene sari. Ayo buktiaken Mas Ayu. Mimi Kino sing ana ning Taiwan. Bakal tak buktikaken. Bari kanggo sing duwe putri Ayu Depika, Mamae Bule, sareng Mimi Hajah Nuri Ae Keding. Apa nih Mas ora bakal bohong lawan Kang Mas Jalu? Mboten Kang Mas. Ora bakal ingkar janji. Ora bakal ingkar ning janjine Kang Mas. Lamun bener ora bakal ingkar janji, berarti cintane Kang Mas iki ora bertepuk sebelah tangan nih Mas Ayu. Nggih Kang Mas. Kanggo ngormati madul wong tuwa dhewe. Bari kanggo pangombe sing lebih tetah. Kang Mas tetap lawan pribadi. Tudung-tudung berpindah konek Kang Mas. Mangga sampai narem takon apa bakal terjawab di Ismayawati. Pita konek Kang Mas di umur bakal kurem siap ini Kang Mas di Mas Ayu. Kang Goman Sobiti Wong Sinta Ima Mai Dodi Mime Dodi Mime Andri Bulan Tinggal Kelawan takkan libat kebohongan sumpah mati demi Tuhan cinta ini bakal hilang apa kaya kawan? Iya ini Mas Ayu bisa dipercaya itu kata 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 Kang Sodi Kang Mas Ismail
Ayo teriak di lawan Mustafa Neka. Kanggo Noryanti, kanggo Wong Bogeng. Kanggo sing duwe putri Ayu Devi. Iya. Mimin Adya Mulia. Kang Ade, Kang Ade, sing duwe putri Ayu. Kanggo Kang Sobi Ginetiku. Ada tuh sisa.
Mayawati Mayawati senajan kang jaluk pada kelului sayang marang awak Mayawati ini pengen kelakon terus sampai anakmu sayang cinta tak kata hanya khayalan belaka sebab awakmu dalam ngarep di papak ngarep di jajar pasang karo jauh. Orang peduli gak mas, kula cintanya tetap kling sampai mas. Tulungan jangan galakan Ismayawati gak mas. Ismayawati, namun bener-bener awak cinta marah kang jalan. Omongan seri. Diwakil jajar pasang kelawan jatuh nungkah kang bahkan. Pertemuan kita terawal cukup sampai begini. Nomor tinggal. Mampan mau kulakan moho sampeyan kan busuk pengerdangan busuk penginangan tutupan wong nang kuwat mampan mau nganti kadhem jalur mau engko ning pemapakan dak kapan kan sediki midang sediki sing belas kita bareng-bareng ya iring perjalanan pengantinnya. Mama, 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 mama,
sebab dinaiki merupakan senok iki dadi ratu sedina. Iring-iring darak-arak mangkat sing bondan nuju ning desa Tulungagung. Kok ora bisa membahagiakan masyarakat sing melu iring-iringan. Apa senoke? Ya maklum Rama, karena kulane kan lembek Rama. Oh iya. Sesitik kulane ki deg-deg. Oh gemeter. Sesitik gemeter kulane grogi ditonton wong pirang-pirang ora. Iya. Pojong jadi jelas sama gemeter. Bukan pengen ganti lagu. Ah iya iya iya. Ayo mung ana kesempatan senok pengen menghormati. Lagune ganti. Ah, turu barang. Ora level atus barang beli ngringkel barang ku si lagune apa nang pengene kin mah kanggo ngormati wong sing nembe teka sing teka sing rumah sakit Bandung pirang wulan kanggo ngormati kakang supaya seneng kanggo kakange sampean kang robek sapa rodek kang rodek kanggo kakange sampean sing sedhe nembok sedhe bapak misal bapak endi artise endi tis Pinani Ganjen penganten lanang enggak jaluk lagune si anyar jaluk lagune penganten manone kan kena lagu sing weringin medadak kan angger bae ya bapak sedep kunu aja weringin medadak oyot ming mangkano jadi penganten lanang penganten wadone iki duweni jalukan lagune sawer beli kune penganten lanang yang kok bagian kita mah amplop sing mamay Agung enggak tak nekna sok dibaca ya wis diwaca sing mimi itu mina mamay itu mina pada mamay apri mimi apri yang jaluke pandan weringin pada bae tapi ana syaratnya apa kuno dok bagian lagune dituruti asal penganten wadon penganten lanang joget aja aja pengantin wadon jadi tembangin nyembatut baik dipain contoh malah nih kalau joget cak kayak apa contohnya kayak apa contohnya angel contohnya kayak apa jajan uli rada mono anok rada mengarep jajan coba contohnya kayak apa dipain contoh pengantin lanangnya pengen muru joget ya cak cakayang apa? Pengantin baru buat apa? Iya. Konon iya. Pantas di sawah. Iya. Pantas di sawah. Iya. Cakayang apa? Nyungir be walu. Delengaken iki. Oh, delengaken pengantin wadon. Pantas pengantin lanang. Pantas di sawah. Paman Gandul. Paman Gandul. Kini berdani jogetan ini. Liga buana kini. Tengah paman gandul. Paman gandul, paman kodokin di. Gua anak putun. Aduh. Si bener jogetnya si bener. Pantes deh. Apa orang bisnis? Ya wis ayo dituruti. Sing enak. Kena ngebayakan dengan sop. Kena gelangkan nani karet. Senoknya nembangnya sing enak. Kok pengantin lanang bari pengantin wadon pada joget. Pada joget ya. Ngormati mimi munir mamai munir sing duwe hajat. Kanggo ngormati bapane senok dewek. Kanggo mama rodek. Alhamdulillah wis waras. Alhamdulillah gage waras rasa maning ya. Lagune pandan meringin. Oh, urung oh. Musik. Kanggo mimi cici madul
priwen kini priwen. Nang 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 toto. Eh, lagune ganti. Lagune ganti. Imah padan beri imah harus ketinggalan pokat dua lagunya. Oh, lagu cepatin black book. Ganti-ganti lagunya apa? Ganti lagunya apa? Ganti-ganti. Mumpung biduane masih ana iki diborok. Masih dikontrak. Tutup pengen diganti lagune. Ari kun. Waduh, rama mertua. Iya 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 iya. Pengantin wadon laka. Anak isus geger pe pengantin wadon laka. Jadi was iku sing dimaksud pengantin wadon laka ning area iku kamera. Barek demang barek geng sing dulung ngur bodot jurati ning endi arane. Nok ayo supaya wadon diganti ya. Bang. Ya kuling kabar ya nang ya. Oh lagi diulangi pokok nawa karena akeh wong nonton atuh arak-arakan bokat pegel pengen istirahat. Anak-anak. Ya wis sareana mah. Ya wis sareana mah syukur. Ana beli sing pihak bondan, ana beli Ismayawati anak sun. Jare pihak Tulungagung, ana beli. Pasukan Tulungagung gelar pengantin wadon laka. Jare mawon. Takon dari pihak saking bondan. Pantesan sing kene takon sing kada takon ning kene takon anak, ning kono ning anak, anak ini, anak ini. Dadi dadi anak. Waduh sampai di priwet mertua isu jare basane diwuru langkane wuru anane bener Mas Putra kok isun setitik rada berpikir paman Redon mene sampean sing ora adoh karo anak isun Ismayawati anane iring-iringan pengantin ora diduga-duga ing tengah perjalanan hilang bok sampean wuru asal muasal pristiwan mau nak karo kula nak kula dikongkon ing majikan wadon terus nah banu kaya-kaya mah tertinggal met banyak tuh karo pelo mau nih pelo sini buat pelo ini pelo ini mah pelo ini awas ngomong Lor, napa Mas Nek? Tinggal mes baju. Menti Ismayawati laka sing sempat area iring-iringan pengantin. Ya wis. Hei, pengantin lanang amuk. Amuk. Wira weru beli mbok menawa sarene ini Ismayawati ora adoh karo sira. Weru beli asal usule mbok menawa awak glendeng. Ya paham. Paham. Ceritakan kan bisa nih sih ngomong paham. Gusti Ayu Ismayawati wis mangkat karo wong edan. Karo wong edan. Sira iki waras beli ngomong iki. Waras. Kok ngomongnya karo wong edan? Priwen maksudnya? Anak asale. Priwen. Sanalika arep ana pemapakan kan Gusti Ayu Ismayawati ning taman karo kula. Iya. Teka bocah edan. Terus? Bocah edan kandak-kandak tak kebuk karo kiyen. Tak kebuk ingatan. Terus? Barang wayang ingatan tak seribu sini cerara. Buah. Tiba. Barang anu sih digetok sembur ya tiba. Maaf. Majikan. Majikan. Kenapa apa disabet kororo? Watam. Sarabuhun. Oh sarabuhun contoh. Ngebuk buk cerita mau. Terus? Awu cepet ke depan. Nah. Tak takoni. Karya anu buk cerita mau. Wah malah ngunjak. Lunjak mukul, iya. Mukul ngeles bos. Iya. Dan tidur aku nyerimpung manis. Wah. Wah, ya remek ringan. Ping-ping lono. Indo. Cara pun. Oh contoh. Belapa apa contoh? Bagus. Iku perangkat kan sebenernya. Iya. Nah terus? Dewi akan nyugruk gula. Kula-kula yang gatan lah. Terus? Oh. Barang tak sinimpung manis. Tinggalkan sampai neku walat. Masa iya harapan tenang ting telu mah. Sampai iya. Terus terus pimpin. Akhirnya apa? Kecandak tak kebuk kerugian. Dikebuk. Kian peninggalan si kruhun. Ya. Akhirnya berubah wujud juga di satria sing gagah ganteng perkasa. Mali warna. Mali warna. Tak takoni. Iya. Sirap berubah wujud dadi pemuda ganteng siapa sih sejati ini? Maka kita arane jan bocah ndi bocah sing yaiku tenaja bisa dipercaya omong sira bakal katakon anake sapa suci kia geng tenaja beli bohong sira kula ki saksi tepat para
Pamong, coba undangan kira-kira tanah jar pokon menek. Terima kasih atas keterangan Lur. Lur. Orang berulang kali pengantin wadon beru anane saking pihak Tulungagung. Sampai sarungnya belaratan, arpan sholat belisida. Ya kan tanah jar. Gula. Mungkin sampean kaget ya, secara dipaksa sampean peka di hadapan isun kegeng bondan. Derek. Durung ngerti tujuannya. Ya tujuannya mah milik arak-arakan maklum pula wong tua dan diketinggalan. Oh nun ya, tertakon. Kaya kira tanah jar dua anak dira. Loh ya loro. Loro, siapa-siapa? Ya rawa gatel, bari jalu. Jalu. Sing lanang jalu. Jalu. Jalu itu anaknya sampai di bener ta. Edan. Sampai kemahannya isi di kandang-kandang kulang di anak lanang beli padang. Karo batur, otak tes stres, pikirannya beli waras. Bener. Tadi jalu itu anaknya sampai. Sekian sirap bakal tak tuntut di kita. Pirau-pirau yang kegembondan terhadap wong saking Tulungagung. Enak iring-iringan pengantin, rame-rame ria-ria. Ternyata anak isun pengantin waduh atau hilang di jolong anak kira. Kogah, sampai kiku yun tebutan. Yartose, kula wis terarakan anak kula lanang ki ora waras wong edan. Maka sampai nutuk kula anak-anak jolok pengantin wadon. Berarti sampai sih pikiran orang-orang sehat. Aja coba-coba memutar balikan fakta ya. Tutu sampai nutuk kula ki. Kedelek mata sampai. Botot. Saksi. Minurut laporan mungkin. Minurut keterangan saksi. Siapa sih laporan? Pelor. Paingan. Kiak-kiak bondan. Cak menek enak. Aduh sirak dia. Pan pedil. Apa pendek? Ya. Wadahan. Siraki aja sembrono nang. Apa sih? Artinya upai kesaksian tanpa jelas. Siraki pada kormatin ini namanya kita. Kula ngomong sesuai kelawan fakta. Lamonan kula bohong, wani kula diajakan ning meja jomblot. Ijo. Aja botot, ijo-ijo baik. Ini pengadilan. Bener. Si nyolong siapa? Jalu. Arane. Pengakuannya bocah cantik. Bocah saking tanah jar. Anaknya siapa aja? Ki tanah jar. Bahkan bocah edan. Ya wis, kok. Kak, tunggu sedelah. Aduh. Bakor teman lah boni yak. Aduh, nafsu tumpen. Hei, kak. Cak jare sampean sing otaknya sehat dong ari wong edan ikang boro-boro nyolong wadon nganggo pakaian dak dibeli kerasa aku pirang-pirang melor bener yen sing gawa pengantin wadon pas ya kan tanah jar coba aja sampean membela dan melindungi keselamatan anak sampean saksi telah menjadi bukti apapun sampean coba-coba mengelak tetap anak sampean sebagai terdakwa. Elor, siram ngomong bawa pocedan dari bungkus. Nah, ya, sampean bongkatan tanyan bukti ya. Yang kula ucapannya bohong sebab si Jalu pocedan kan warasnya senang pengkin. Cak, bohong kan kan pengen buruk. Kaya apa? Bismillahirrahmanirrahim. Ya, kaya apa? Lamun beli, tak ketar siram, tak ketar. Hah? Oh, bukti nih. Iya ya lor. Bukti nih. Lamun kula ngomong-ngomong sing rora. Cek. Awas bacak par ke selatan. Apa iki? Aneh tapi nyata. Ilang bocah edan dan kasatria gagah. Menggiri-giri guru sanesine. Kabeh para pamong sing Tulungagung. Iki urusan isun ya. Mangga. Iya. Tunggak jatining pesarean nyandang asing kaya apa kedenger mangsa urung. Dadi sira jagat awak. Iya. Isun jagat awak. Maksud sira apa? Jakauli. Iya. Apa ulane susu suane pengen pisan ngalang tujuan pribadimu. Anggone pengen minang mas Saudi supaya.
tujuan isun ikang sejati iwal kerja lamun sirat sampur kawani masyarakat Dewi Semaya wah ing setinggir yang kali cimanuk bakal gagal gara-gara tindak laku ya isun sengaja tapi sengaja sirat ngalang-ngalang itu mintak isun bakal jadi apa cakatawa sakauling iya usul ya sing bakal ngayur itu segala kemampuan kembali hati-hati bantul cakatawa cakatawa blitak sangka blitak lukuk Kakang Bondan. Alun dingin batur. Kejadian kang aneh di luar nalar kita kabeh. Hilangnya kasatria perang tanding antara Jakau Lingkur Jakatawa kebun di kali Cimanuk kabeh lorane dadi satuan buaya. Pripun monggo panjenengan Kakang. Oh dingin. Ya Kang Tanajar. Kula kak, bucai dan mau ternyata jelmaan swijining kasatria singaran Jakatawa. Kitar takon, hari sing sebenere Jakatawa iku anak asli apa dudu? Memang kak kula dibohong ning kakang Bondan. Ya maklum karena kita rasa wislawas sing awit cilik sampai gede. Dadi tak akui anak dhewe. Memang ari asal usule mah bocah mau ki poli nemu. Ari anak kula mah mesti tunggal wadon. Terus kula ki ning sepikire balok anak jabang bayi letak. Dados kula ki krunya tak tak bet lantas tak iku sehingga gede jadi kuku gede ini orang pada batur kesebut jalu jadi Jakatawa utawa jalu mau bocah oli nemu ini sepinggiran balong dari dudu anak asli ya boten kita ngerti kita takon dari pihak Tulung Agung saliramu perwakilan yaiku besan iya kian Tulung Agung kejadian pengantin lanang singaran Jakauli nalika berhadapan karo jalu alias Jakatawa kok loro-loro menghilang kebuning kali Cimanuk dadi satuan buaya siapa sih sebenarnya memang lamun kula critakaken Kakang Bondan pada kelawan critane kita najar bahwa Jakawuling duduk anak kandung Kakang Tulung Agung melainkan bocah oli nemu ning pinggir kali Cimanuk terus disarang marang Kakang Tulung Agung diopeni gede-gede mainan watakwan pribadi ini kayak duduk manusia biasa gagang iya tapi barangkali termasuk yatim tanah peristiwa kejadian yang di luar nalar anane kita mau bondan lewat Tulung Agung gara-gara siluman buaya polisi. Hadirin pirsawan yang berbahagia, Bapak Sohibul Hajat yang kami hormati, hanya sampai di sini pertunjukan Liga Buana. Mengingat karena waktu yang sudah sore, maka kami ucapkan selamat sore, selamat berpisah, selamat bersua kembali nanti malam. Yang insya Allah kami dari keluarga besar Liga Buana akan menghibur Anda dengan acara semalam suntuk.